saminggu kepungkur kula ngertos ingkang garwa pun Banowati niku kencan kalian Janaka wonten prapatan Seragi. Apa Prabu saya ing Mandaraka sing jare duweni aji Candha Birawa. Nyatane teluk saka tangane Ratu Klulur kaya dene si Puntadewa. Yen kula gagas nganti kandas tulusing kias, kula gonta nganti cetha sing gawe urip ya ora adil, Paman. Oh, ai bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sapa orang katulu wong wukir moyak mayek saking Yas Balewara lumare sang gandrung Dohari Sumitra tanaya parandra nuwun sewu nggih semunipun paduka nenutuh kelawan ingkang nggawe gesang ketitik para senopati ingkang minangka dados piyandel panjenengan samya gugur wonten madyaning pabaratan. Leres pangandikanipun Paman Patih Harya Sengkuni ngeten nggih. Lugunipun bab menika bab wadi ning gandeng kawontenanipun kados mekaten kula kedah matur wonten ngarsa paduka. Kenging menapa kok negara Ngastina ringkih, kenging menapa kok senopati paduka ingkang minangka dados piyandel gampang gugur wonten madyaning palagan niku awet negara Ngastina menika paribasanipun wonten jelajati ketlusuban ruyung wonten mata matane Pandhawa sing ditandur wonten negara Ngastina sampeyan boten krasa nggih. Kanjabala Pandhawa miyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah Gonggesra katitik kambah Gonggesra katitik ing mata matane Pandhawa sing ditandur dhateng negara Ngastina nggih mila ringkih kekuatanipun para senopati ringkih kekuatanipun kegiatan ing negari Ngastina pancen wonten sengaja para Pandhawa menika nandur mata pitayane para Pandhawa sing paduka boten krasa. Mangkandha sampean iso gelar kudu iso gulung mata matane para Pandhawa sing ditandur dhateng negara Ngastina sinten? Kula boten nyawang menika wong liya napa dulur. Yen kula kulit daging kula piyambak
badhe kula pateni yen pancen sekuton kelawan para Pandhawa. Sabar nggih, sabar. Sampeyan ampun kaget lho nggih. Sampeyan kaget yen to kula matur sapa to mata-matane Pandhawa. Kula mboten badhe kaget, malah rikelenggan samangke mangkandha sinten wonge. Jenenge sapa? Kula jangkae, kula patenani, kula gantunge wonten alun. Sabar, sabar. Monggo mangertika. Sapa mata pitayaning Pandhawa sing tandur dhateng negara Ngastina? Pun dangu sampeyan mboten krasa. Sinten? Bojo sampeyan dhewe pun Banowati nggih. Lho. Banowati nggih. Ning sampeyan mboten krasa. Wah. Sampeyan ampun ngawur mboten? Kula mboten ngawur ning menika kasunyatan. Awit sampeyan kegeden rasa tresna dumateng ingkang garwa pun Banowati. Sampeyan mboten krasa nek asline sampeyan niku diapusi kali bojo sampeyan. Mula wong lanang-lanang niku nek nggugu kula sampun banget kegeden tresna karo bojo. Nuwun sewu. Niki mengko ndak bebayani mergo mripate wong lanang niku iso picak, kupinge iso budhek mergo kegeden tresna karo wong wedok lho niku. Kok sampeyan ngendika yen to Banowati ngeten nggih. Banowati anggenipun labuh dumateng panjenengan menika namung lamis. Sinamun ing samudana mboten tenanan, namung lahir ora tekan batin. Lugune katresnanipun ingkang garwa pun Banowati mboten teng sampeyan ning teng penengah Pandhawa gendakane lawas sing jenenge Janaka. Langsat elek. Bojo kula tasih gandeng kelawan Janaka. Lho, kula niku ngertos ki ambak ngoten. Mboten dikandhani wong, mboten disanjangi tiyang. Ning kula weruh dhewe. Anggenipun tresna karo sampeyan niku mung lamisan. Asline tresnane bojo sampeyan pun Banowati bruk petutuk ning penengah Pandhawa si Janaka. Seminggu kepungkur kula ngertos ingkang garwa pun Banowati niku kencan kalian Janaka wonten prapatan Seragi. Ngoten. Niku tenan. Lah nyapa lho aku ngapusi. Sampeyan ngasine mung diapusi tok karo bojo sampeyan. Jajah, kula aturi menggalih. Kula aturi ngeling-eling lelakon puluhan tahun kepengker nalika sampeyan nglamar pun Banowati. Nggih. Nalika semanten Banowati purun panjenengan pek bojo, dasare duwe penjaluk napa? Banowati gelem tak pek bojo, waton sing dandani manten wedok utawa sing dandani Banowati penengah Pandhawa si Janaka. Lah dalah niku bukti. Mongko temune manten niku dina Minggu, sing tukang dandani manten niku Selasa pun teka, ngoten. Nginep pirang dina jajah. Asline sampeyan nampa turane Janaka. Bangsat elek. Gen rame sisan. Gen rame ket sore gen gayeng sisan. Nyucukne lek urunan 150 ya Pakde. Kaya ngapa lek Duryudana padu karo bojone kaya ngapa tak pengen roh.
ripa lo jinawi Jatias wuyung bulat sekara ganda nyorom hangra rucit nolong Sinuwun paduka mriki anggenipun kondur wonten ing Taman Sari Negara Ngastina kok beneh kelawan madatan tepung pangkang wimbo kerot-kerot kanang waja semenipun paduka menika duka dhateng sinten nesu karo sapa wong nyatane pirang-pirang dina wonten pakuwon boten wangsul boten kondur sakmenika kondur wonten ing Taman Sari Negara Ngastina manggi dumateng ing garwa kula pun Banowati lah kok paduka nesu kados mekaten kula cedhake ora gelem kula cedhake disikang-sikang kula dicutat-cutat kaya werje cacing jane kula menika salah napa kula menika kleru napa kula menika wong wedok kurang piye apa-apa tak sembadani apa-apa tak ladeni yen enten perkara teng rombongan niku aja digawa mulih. Sinuwun. Monggo kula ati paring dawuh. Eneng perkara apa? Eneng masalah apa? Leh rabi kali kula kali panjenengan menika mataun-taun. Yen eneng perkara niku lek dinengke kemawon, mung mendel kemawon, ora ndang dipecahke sarana mufakat. Niki mengke mboten wonten rampungipun, mboten wonten selesainipun. Monggo, kula atur paring dawuh. Wonten menapa? Nek meneng ae apa ya kelakon, ki kok perkarane rampung. Aku tak takon karo kowe. Takon apa? Mbok rasa bengok-bengok, ora bengok. Wong gelo mreka entuk. Nggih angsal. Gelo niku entuk mawon mboten sing enten sing larang. Kowe tresna karo aku apa ora? Sampeyan ki takon apa? Pitakon wajibe diwangsuli. Kowe tresna karo bojomu Duryudana iki apa ora? Nek kula mboten tresna kalian panjenengan, apa gelem pendak bengi dikeloni nganti anak-anak loro? Kula niku kirang napa kalian panjenengan? Kaya ngono kok dadak ditakokke. Ya lek jek manten anyarno takon kena. Lah wis 10-an taun ngene omah-omah. Kaya ngono kok dadak ditakokke. Apa ora enek pitakon liyane timbang kuwi? Ora ndene ngono. Supaya plong, supaya padang perkarane. Mergo aku duweni pangrasa. Kowe tresna kelawan aku. Kowe mung lahir tok ning ora tekan batin. Sing dikarepne tresnamu yang gendakmu lawas biyen. Sinten? Janaka, iya apa ora? Kula wani sumpah kula menika sasampun paduka palakrama kula menika mboten nate gandeng kaliyan pun Janaka. Kula ngrumangsani rumiyin menawa nate gandeng kaliyan pun Janaka saderenge panjenengan mlebet. Napa wong niku mboten enten duwe masa lalu? Ning
Nanging sasampunipun kula kagarwa dene paduka, kula pendem jero masa lalu kula. Kula namung sumarah dhumateng panjenengan, mboten badhe ngladoni tiyang sanes kejawi namung panjenengan. Aku tak takon. Takon apa? Nalika bengi wiwitan. Bengi wiwitan niku napa? Malam pertama. Nalika aku kumpul karo kowe. Kowe ora ngetokke getih kasucen. Getih kasucen, getih prawanmu. Asli dibadhok karo Janaka. Ngomong apa ya ngono kuwi? Ngomong apa ya ngono kuwi? Omong apa kaya ngono kuwi? Kaya ngono dadak ditakone, wong disiksani wong sakmene kae ora izin. Pitakon wajibane diwasuli. Prawanmu dipangan karo Janaka mergo nalika bengi wiwitan kowe ora ngetokne getih. Nek sampeyan ora ngerti ki takono, sebabe apa? Nalika bengi wiwitan malam pertama kula mboten ngedalaken rah minangka tandha kasucen lan prawan kula. Sampeyan ora ngerti sebabe. Sebabe kok ora ngetokne getih. Napa sampeyan mboten ngertos nalika kula isih SMA rumiyin menika atlet lompat jauh. Anggen kula mencolot kembegagan. Lajeng suwe nalika lomba perseni. Lembegu agak ngene kembegagan. Kula ngati nangis sedina sewengi. Mangan mawon kula moh nek mboten enak lawuhe. Kuwi tenan. Lah mbok picek to. Kula wani sumpah. Yen perlu lak kula tak pamit mati timbang mok tuduh sing nek ana arna. Aja. Lanang golek menange dhewe ora. Lo tak mati mawon. Aja. Yen aku salah aku njaluk pangapura. Mergo butek pikirku, Bratayuda, Senopati kudu kalah do mati. Saman kaya ngono ki duweni ngendika sing kaya ngono ki sing digugu sapa? Patih Sengkuni. Cangkeme Sengkuni digugu. Ngendi papan ngendi nggon, pokoke nek Sengkuni, mesti ora iso rukun mesti bubrah. Mangguku kula. Nek sampean tresno kalian kula, nek pancen sampean ngeboti Sengkuni, mangpek bojo Sengkuni mriko. Lo tak lunga mawon. Lunga nanti nang Arab. Sing adoh sisan. Iya, aku njaluk ngapura, wong ayu yen nang kono luput. Palugon lagu ning wekas luki tolinut ing kidung. Katung kacoran amor.
nyuwat langening kalangiwan aglara pantamun calatina konang surem sorote tanpa dan kasara kasolan pacaring purnaming gegono oh Kidung pendet nyuwun sembah niring hulun kaparaba risang mara bangrat ing sahananing kang nekanang sihing kasih Goodbye.
saweh buka sawegung maksihing delahan jebang kanang mamut jweng wong dedep tidem prabawaning ratri ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangadini nuwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka pisan tan lirwa ngagungake rasa syukur tarima kasih marang purbaning Gusti ingkang Maha Welas kang sarta Maha Asih
Ya mung panjenengane kang wis kepareng malimbarke berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya. Bojoku Gendari, kawon nuwun. Wonten mengendika ingkang ngadhawuh Kakang Dipati Destarastra. Kowe lak wis apa karo aku mergo leh dadi bojoku wis puluhan taun. Nggih. Destarata ya Destarastra iki karo sing gawe jagat wiwit lahir diganjar cacat nggon mripat ora weruh endahe donya. Mula aku tak takon sing wis ngadhep ana ngarasaning ingsun iki sapa? Kakang Dipati ingkang sampun samawis mangarsa sowan wonten ngasem paduka menika ingkang putra Pambayun Kurawa tegese pambarepe Kurawa pun Duryudana wiladalah. Duryudana nggih lakar kados ngaten. Jaka Pitana padha becik satekamu nggih Jaka Pitana. Inggih Kanjeng Rama Dipati. Niskala sowan kula mboten wonten alang setunggal menapa kepareng. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka. Iya ya. Wis ndak tampa bener becik karya bombong birawani wong tuamu lanang iki ora liwat pangestuku wae tampanana Duryudana. Oh iya. Grawala ranggen kula mundi kabetekaken wonten ing Jaja Rama kating Wardaya. Mewah ana rah daging kayuwanan. Nadyan to bapakmu cacat nggon mripat ora weruh padanging donya, ning aku sih duweni rasa pangrasa tak kira luwih tajem tinimbang kowe. Nadyan to aku ora iso nyawang nitik saka suaramu. Leh ngondhok-ondhok semune. Semune ana bab sing bakal tok babarake lan tok aturake kelawan pun Rama. Margake ilang ana Durgama Sangga Runggi rikuh kang sarta pekewuh we matura marang panjenengan ingsun. Margake dina samangka mbok menawa ana bab sing bakal tok andharke kelawan wong tuamu sak bisa-bisa mbebantu mbok menawa ana ora ruwet ngudari reruwet. Yen ana pepeteng madangke pepeteng sing sawetara nglimputi marang atimu surasane ing donyamu. Sutyaning sun Gusti Welasa tasih kaswasih margiya lara asmara Duh Rama Prab Dipati sesembahan kula donya parap teng delahan waleh-waleh menapa duh Kanjeng Rama Dewaji sawanipun ingkang putra Pambayun Kurawa kula pun Duryudana badhe caos uninga dumateng paduka bilih perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun sampun dumadi wonten ing Tegal Kurusetra. Duryudana nadyan to bapakmu ki mripate cacat ning kupingku isih tengen nggo ngrungokke.
aku wis ngerti ora sah tok kandhani. Tembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta kang binandunging Karna. Kalamunta Bratayuda wis dadi, terus karepmu piye? Rama. Judheg bebek penggalihipun ingkang putra kula pun Duryudana. Sebabe senopati ingkang kula andel-andelaken wonten madyaning pabaratan samya gugur setunggal buka sawiji. Eyang Penemban ing Ngetakondo Begawan Bisma. Bapa Durna, Kakang Ngamangga Karna Basusena. Dalasan Kanjeng Rama Mara sepuh ing Mandaraka. Kanjeng Rama Prabu Salya ugi sampun gugur pengawak kusuma bangsa. Menika ingkang dadosaken pepeteng manah kula. Mbok menawi wonten mulunging penggalih jengandika keparenga sabiyantu dumateng penandhangipun ingkang putra kula pun Duryudana. Wesik.